Full ya. Dimas Sutres. Oh nggih. Dimas. Pripun Jejeran bagus ya iki lho. Iki sing rawuh Mbak Kesi karo Mas Santoso to sirung disalam. Dasar bagus tak salami kok dosaku akeh. nggih, nggih. Ngene wae aku Rono. Sugeng rawuhipun Mas Santoso dadi Kapolres. Sugeng rawuh. Ngono ki terus ngungkurne lho rawuh keri. Nggih, monggo kalajeng Kang Sura. Tak umpama nona kodo tanpa prau sasaturo den Gandrung kok duwe kluk. nyedam sari as moro Suarane puwenake kaya ngono. Sayang anu Bu, ora gelem ngadeg. Lah iya wong gandrung kok ungkur. Ya pokoke bagusnya bagus. Gede dhuwur, ora gelem ngadeg. Iya lho Bu ya. Monggo kagem tamu katepen rawuh, Bobor Sutresno ing Bukit ngaturaken sugeng rawuh. Katuraken rabi jangan sampun kepiatur senambi amirsani kadang-kadang singko budaya. Nika wonten nyidam sari lumantar jenengipun Ibu Kesi. Sing sayo sing rukun. Yang ono aku kang bakal ngliwati nang karo ngelo janji prasetyaning ati ono rasa rasane ngandri iyo iyo rasa jagat kaya kalingan Hae ngono lho let. Piye Mas? piye Bu? Biasane ngene iki leh mirengke ning sor pring. Oh, nek isor spring karo ngombe kopi, lungguh neng licak. Terus dirubung Wong semut. loro kok ya terus dirubung semutan ayo tenan. Heeh. Kae lho Bu, bayangane awake dhewe ning sekret gandong ae lho ya Bu ya. Mau aku ning songkot kereta. Lah terus ning ndi? Ning isor spring. Gak. Heeh. Ning sor kerokot. Oh, ning isor kerokot. Aja monggo kalajengaken Ibu Kesi. Katamu wong
bakal liwati sinep satlit lange luku semono ganti prasetya ning ati mati ora bakal lali kae lintang enak enje ada siko ngempos barang. Ngempos sih ya Bu ya. Saya tua iki ya ngempos, si penting sehat. Amin. Bahagia. Amin. Terus apa malih Kang selamat sehat bahagia terus napa malih? Rezekine lancar. Rezekine lancar. Terus saya penak. Saya penak. Jian. Apane kuwi sing saya penak? Jarene awet lek ngomong anak putu. Lah nggih bener niku. Tapi si penting sehat loh Mas. Amin. Niku kunci yang utama pokok hidup niku sehat. Pokoknya sehat tuh golek apa gampang banget. Golek napa? Golek napa-napa gampang banget. Oh alah tak kira golek uang napa sik kurang. Ya enggak Bu, aku satu wis cukup. Biasanya ki jenengan nek ngendikan ki trewat-trewo. Masa ngono? Apa meneh nek ngene ki? Jan wis. Jan kumat. Dunia milik berdua malian. Oh ngono iya. Iya. Monggo kalajengaken Ibu. Ya. Pripun? Nidam sari sampun kapiatur ya Ibu. Mugi dadosaken panglipur ingkang Singo Budaya. Kuwi dari Anyang Kuyung. Nggih menika kejatipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Gi. Iki piye iki sida jam 12 ora iki? Oh sida no monggo Kang Mas. Ayo Mas. Ayo Mas Yatno. Aku wet mau karo kuwi lho kesel aku. Aku genten karo sampean. Heeh, genten karo ora iso jareke. Lho niki artise sambung lho, niki artise sambung lho Bu. Ngono ki lho mesti nek nyedak aku rawani bocah. Jare to. Lah iya. Heeh. Dalam Oh ngaten nggih foto. Nggih. Oke bar niki foto sarang-sarang. Ayo jam 12 yuk bar iki Jam foto. 12 nyanyi sapa iki? Ayo Kang. Ayo Kang di backing iki Kang. Karo sapa? Ayo Kang turu ayo. Backing jam 12. Nggih ayo. Ya ndelok Mbah Dugel. Iya iki tak konek iki, tak Ayo. konek. Jam 12. Lumayan kadang-kadang singo. Sing ndak gemak bunder-bunder lho Mas. Heeh. Endok gemak bunder-bunder. Ayo. Nggih, sik sini pong ganti Bu. Aku iki biasane ra casing. Ora kesi. Lah wong jenenge wis kesi kok malah ya ora mungkin kesi. Ganti ta sing ketipung. Tapi enak ngono wit mau ra ngerti. Ayo, ayo. Oh ya, oh ya. Ora duwe terus kelingan ramah gemuyune lan kasih sayange karep atiku takon dadi bojone sik opo ya lonteng rasa pen alandeng deng sayange wis duwe bojomu loro nanging aku wis bacot tresno nelongso rasa
sedih bareng-bareng dilakoni Jamu alasku manis rasane Raja tilas tak enteni rojone rasane ati yen aku ora lakon melu duweni gak sampe iya lah kaya dindek barang ya po ngempos lah iki urung wayahe mlebu sik tak toton wis mlebu sik lho sampean iki piye ora betah Bu heeh ora wis buat mau lho aku mbok tubruk wis ngempet mergone heeh kita ora kesi mbok rada kesi sithik ngono ngopo to itu kan sayange heeh mosok sayange lali sayange wis duwe bojo mulur nanging aku rasane ngati yen aku ora lakon melu duwe sumpah ning batin yen kula badhe kawin tekate ati ora bakal liru ganti sumpah wejan diarep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamu alasku manis rasane raja tilas tak enteni randane aku ndruwedeg gue bosan nang sampung tenan kok pemane amor sampean iso lah keringetku sak jagung tenan lha wong sampean ki tak wasi wit mau lho malah keringete gobios biasa wae wong kulino menyonyi lho sik to Bu piye aku ki amor senior ki sumpah koplok tenan koplok mergo apa yo duka walah ngono aku demam panggung nek kalian jenengan iki yo tenan jijan wong ya biasa nggih matur sembah nuwun dua lagu sampun nggih lumantar Ibu Gesi sareng kadang-kadang singo budaya nggih menika ancas panglima menawa ingkang dados jajatipun Bobo Sutrisno sekalian Ibu Kinah Eja kagem tamu ketampen rawuh Bobo Sutrisno sekalian Ibu Kinah aturaken sugeng rawuh katuran grapi jangan sampun kapiatur sinambi bersari wonten kadang-kadang singo budaya nggih ayo dia Ayu Kurnia sayangku cantikku manisku iya kene ngantuk Mas aja ngantuk makane ben ngantuk tak dek kene ben iso ngadeg ngantuk nggih nggih Mangke ayo nih Cah Ayu iki para tamu-tamu diaturi duet kalian jenengan napa beksa monggo pamundutan napa dipun aturaken heeh iki nyuwun lagu napa Bapak wah oke jangan wakilnya kalau Bu Kesi Bu Kesi ini sayang banget sampai teman-temannya boy heeh sayangnya teman-temannya sayang teman-temannya ini teman SMP nggih kira kata apa Cahayu seleramu sing penak-penak sing gampang-gampang ae heeh nyelak atur oh nggih monggo Ibu
Bu Gina, taksih wonten tamu menapa pripun niki badhe foto kanca-kanca sakniki napa mangke? Loh, jenengan barang piye to? Monggo dilanjut Mas MC. Iji, monggo. Karo Mbak Yu Kurnia. Mbak Yu Kurniawati Indine Endel Kulasari. Monggo kagem teman-teman SMP Ibu Gina katuran foto sauntawis mangke disarangi karena panjenengan Bapak Sutresno kan Ibu Gina. Monggo kula suwun jengkar saking sasono rumiyin lumantar rencang-rencang suwun foto bersama sekedap kemawon damel koleksi saking rencang-rencang SMP. Ijek kagum tamu kata rawuh Bapak Sutresno kan Ibu Gina ngaturaken jogo rawuh. Monggo Ibu Gina kalih Bapak Sutresno kula suwun berkah sekedap mawon foto bersama. Kali rencang-rencang SMP. Ya. Alumni SMP, inggih. Dan tamu nih Mbak Gina. Jan andelitir kaya semut bergiti ya. Apa banyu mili alhamdulillah muga-muga sampai bengi katuran ternak ya nih Mas. Amin arwah amin. Iki mata kata. Ayo ki ngatur ki apa sliramu Cahayu? Bocah gunung mawon. Wis pokoke sepo enak-enak wae. Bocah gunung mawon nggih. Bocah gunung? Nah, Ya. Karena yo awake dhewe manggone nang gunung ya gendenge Gunung Cahayu. Heeh. Bocah gunung ampun saged bocah gunung katur sampai kemurni Mas Kurnia ingkang wujud saking tlatah Sampung kawetan. Ngeten nggih. aku gak rasa andalan nih Mas. Ora apa-apa. Nginang karo ngilu Anakku bocah gunung. iya Tunangku. iya Ora usah katik nganggo bingung. iya Cahayu Yen to pancen tresno aku. Pancen isih dadi lakon. Awas. Ninggalake sliramu. Ora-orane yen bakal kelakon. Pepisahan karo aku. sing sayo sing rukun Moga aja nganti gawe-gawe galau. ayo ayo Tinebehno ing beda Allah ya Mas, ya Mas, ya Mas. ayo ditebene sok beda. Nggih. Muga-muga tansah lulus raharjo anggenipun Ibu Mas. Gina nggih menika netepi darbane sepuh. Iya ta? Ya, melek. Melek. Heeh, karo masalah iya. Ayo lanjut Cahayu. Yuk. Singo budaya. Apa kowe ra kelingan? Ayo. Iya. Mahku ana latar padha leluhuran kegojekan karo aku. Jenengan kata-kata Singo budaya ingkang Pangipura Kodara Lumantar Dewata Audio Production.
Ya, terima kasih Mas Bondan kerjasamanya. Iya kamu tahu kata berawuh, Bopo Sutrisno sekali ibu kita ngaturakan sugeng rawuh, katura pinara lenggah kanthi suko mardika dikane penggalih sinambi ngira ada bicara sampun kabeh aktor. bocah gunung Asik, asik. banget gunungku Singo budaya, dewata audio. ora usah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora-orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo Jiana suarane yo gayeng, wonge ayu. Wong kok menik-menik kaya ngono kuwi lho ya. Menik kayak benik tek. Ya, Sak Om. ini kok menik-menik terus sing Menok-menok. Heeh, sakmono menok-menok. Heeh. geng rawuh bapak-bapak ibu-ibu. Eji, rawuh, Dik Kurnia. Monggo pinara. Iji Geng maturaken. rapi di daharan ingkang sampun cumawis nggih Pak Bu. Injih, Tahayu. Pun kesupen. Heeh. Menawi ajeng nyumbang lagu tapi menawi ajeng nyawer monggo lho Pak Bu. Dibuka kerdusnya ya Mas. Pun. Ayo dilanjut Cahayu. Alhamdulillah. Ayo matur sembah nuwun Kang Mas. Terima kasih nggih Pak. Apa kowe ini Mas? Heeh. apa kowe ra kelingan dolan nang omahku ana latar padha lelungguhan cek-cekan karo aku. Ayo
ngomongi katresnane to tibake. Urusanmu pokoke kah aku. Bogolan catur bogolan diwalek kae. Dirmar mlayu nyang ndi? Mbok. Ketoke bar petuk yangmu. Iya, ketoke ya ngono. Padahal ya Aku balik. biasane error. Janoke. Ketoke bar petuk yange jan no. Rondoku sitok iki jan. Oh ngono. Atur-aturane angel ira. Ya, aku wis dikukup wong saiki. Oh ngono. Iya, ditaleni. Wis dikukup, Bu. Mulakno aku kuthuk to ning omah ae. Kuthuk apa? Aku lho kartumu tak cekel. Wes konangan iki, konangan. Apa kamu? Merah.